Ing sawi cining desa, urip sawi pemuda kang kegapi teksa. Basmani pun, coko taruk. Dewi urip karo ibuang kate, ya i kumbar rondo, gang wisdua. Bawa, <tuh> sini-sini coko kate, ngomong-ngomong. Ini, ini, asal, diwa, nengang, asing. Ini, hati-hati, ngu ewe, suku, ngesuk, ngesuk, ngesuk. Ngu Wangsanan dikon buat tembok, ora kenceng banget malih. Mengki cocok dadi rawat, Bo. Wis sore, wis wengi, Bo. Eh, mulih aku sing ora. Bo, Joko wangsul. Joko metu wes jangan agem. Kok? Menawa Joko sampean kedhasah bae nggih, Mbok Rono sampun beda. Wong ngoten bakal fungsi. Mbok, Mbok Joko dereng kandha bojone, Joko kaset. Sakwise Mbok Rono disariake, Joko tarup ngalami kesedihan kang seru banget. Dheweke dadi kesepian lan rarang-rarang garap sawah. Saben dina mung nglamun lan nduru golek panglibur. itu Gusti Kang perawan Kang Endah rupane. Yen aku bisa duweni salah sawijine. Joko tarok meneng-meneng ndak dheweke jebul seneng duwe awake dhewe Koro kita dari rampung atus Dewi Nawang kaget Amar Goslin dan ngilang Lo, sendangku Sendangku ke arah ana Ke pria iki uuh, uuh, Arah ana nawang sari Dan arah ana sendangku Aku arah bisa dari minyak kayangan Terus lagi kan, juga Kita arah bisa nang -nang. Para bidadari liyane nganggo selendang lan mabur munggah ewina nangis dhewe maromara jagat arep metu saka kendelikane nggen kon di piambaan, ayu nangis kula bidarari saking tayangan kula dicelak si dados ngoten sanget bakso malah isane tenang wis becik di ayu ngulu kula langsung nenggi-nenggi kula Kalo ron, Mas Joko matur nuwun. Kaloron mlaku ninggalake logo. Sawetara taun wis liwat, Katon Jogotar banah Wangulan wis dadi bojo lan duwe anak jenenge Nawangsih. Eh, dek kula nggumen, babas sak lubung kok ora tau sigo. cukup sing jenengan masak kotan cukup kanggi kita sak keluarga Mas Amian sampun janji panjenengan sampun buatin pengin sekali babakan arani pun kulo malah cukup nangis dek kulo namun kapengin mengetos namun nyuwa itu nyerap kan ada panjenengan buka tutup kemudian menikon menikon kulo nembe menembok dia menyerangkan langgar kalau baca jadi manusia lumrah Kan kulo, batin dari mana batin kah siangan. Gek, gek, janji. Batin batin langgar pewarat pancingan. Masoko, kulo batin minyam kali. Nalang si saluk sale, kulo nite pejen de, ele ngapun nantas pancingan kan buko. Gek, hati-hati. Nawangulan lagi ngendong embawon, meremara jagat taruk nyeda. Nawangulan mesem, banjur nerusake masake. Ya Allah, mung sebutir beras. Gedhene Nawangulan ngapusi aku suwene iki. Nalan garuk-garuk gabah ing pojok. Tangane nyingkel barang alus. Deweke njupuk Bole ku wis lenda mita dari singilang. Slendangku kok bisa ana ning kene? Joko, awang bulan. Kae ngapusi aku. Gowe sing mbok sendang iki. Nggih, Dik, kula salah. Kula tresna sanget kalian panjenengan. Kula mboten badhe panjenengan wangsul dhateng kayangan. Lho, Trisno kowe sebut, kowe wesemanggar kepercayaan, saiki mboten wanen alasan malehkula keda wanen riki. Osjo, Nawang Mulan, Nawang Sih buto ibu Dewi Nawang Wulan mabur munggah. Joko taruk nangis ketun karo Nawang Sih eng bangguane. Nawang Mulan nyantira kisling nangih, jahyo padang limu tiawa e.